Iki ceritane balik mudik saka Magelang yang Karangpandan iki. Aku motor karo anak bojoku. Ya balik meneh dadi rakyat biasa. Iki ngisi BBM dhisik soale wingi kan bar saka Solo kae urung tak isi. Ya diisi sik ben ora nuntun engko ning dalan. Dadi engko ruteku ki lewat Kopeng ora lewat Selo. Dadi lewati Artos terus engko lewati iki apa Canguk. Iki nek flyover Canguk iki. Lah nek lewat kene aja kanthi kleru. Dadi nek lewat Canguk iki nek lewat dhuwur flyover engko arah Temanggung Semarang. Lah nek arep neng Kopeng neng Magelang kota kuwi lewat sing kiri iki sik ngisor. Engko nek lurus nyang kota, nek belok nganan iso teko Kopeng, iso teko Candi Mulyo, iso teko Solo 3 ngono kuwi. Sasuwene ning flyover iki ya daerah kene iki ora macet. Biyen rong enek flyover, kene iki mesti macet soalnya kan persimpangane lumayan. Iki wis teko Tegalrejo, tepate ning Pondok Api. Nggone Gus Yusuf iki nggone Mbah Yai Khudori Pondok Api. Jadi nek ben Mbah Gus Dur iki ya tau mondok ning kene iki ning nggon Tegalrejo iki. Nang Api iki sering enek kegiatan ngono kuwi dadi ya kadang apa macet dalane soal nek pas enek kegiatan pengajian apa kegiatan apa ngono kuwi sok macet dalane ning kene iki. Dadi ya sing sabar sing sareh nek lewat kene iki pas enek acara.